Udah warna bos. Yang manis Hilal Putra. Femi Alvio. RMD Pro Hilal Putra Wong garang pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang tapi cuma sampean sing gawe kula telope-lope ake wong lanang rayu ning kula ngomong I love you tapi langkah sing mampu sing gawe kula tercandu-candu mung cuma ayang sing gawe kula kedangan memang cuma ayang sun rasa disayang-sayang ake wong lanang sing luwih mung sampean mama Naura karena langkah-langkah mamanya Naura sayang mung cuma mama Naura eman mama Naura ake wong lanang sing tekan pada awal kageun cinta mama Naura sayang sing paling setia yen cuma apa ayangnya kita kanjeng sunar ambung gas sepisan kanjeng sunar sayang kanjeng sunar sayang kanjeng sunar eman kanjeng sunar boral kanjeng sunar lagi kanjeng sunar borara aduh cangkemen belibet kanjeng sunar boral kanjeng sunar lagi kanjeng sunar boral kanjeng sunar kanjeng sunar lagi kanjeng sunar terus kanjeng sunar sayang mamah K sayang mamah K terus mamah K sayang mamah K sayang mama Mira wong garang pirang-pirang sing ganteng ya cuma kakang tapi langkah sing mampu kanjeng sunarku sayang kanjeng sunar ake wong lanang rayu kanjeng sunar paling eman cuma kanjeng sunar sayang kanjeng sunar kula tercandu-candu cuma kanjeng sunar sing gawe kula kedanan kanjeng sunar sayang aduh cuma kakang kanjeng sunar disayang sayang kanjeng sunar ake wong lanang sing luwih cuma kanjeng sunar sing terpilih karena langkah-langkah wong alam dunia sing kaya kanjeng sunar eman kanjeng sunar ake wong lanang sing tekan mamanya paniku sayang bos Taiwan tersayang mamanya Pani tersayang bos Taiwan sing paling eman mama Pani bos Taiwan ayang ambung gas sepisan anaknya ibu guru ayo sayang nok dias sayang nok dias eman nok dias boral nok dias eman pisan pokoknya mah eman sayang selawase nok dias terus nok dias sayang nok dias nok ros
calon majikane Hilal putra sayang. Wong garang pirang-pirang calon majikan Hilal putra eman, tapi langkah sing mampu calon majikan wong suka resmi sayang. Calon majikan Hilal putra wong sing paling eman sayang. Aduh Nokia sayang bos Taiwan, Nokia paling sayang, cuma Nokia sayang. Nokia kula kedanan, warak anak kita nih kedanan ya. Nokia sayang, Kanjeng Sunar disayang sayang Kanjeng Sunar. Oke wong lanang sing luwih Kanjeng Sunar kula milih. Kanjeng Sunar ku sayang, Kanjeng Sunar tersayang, Kanjeng Sunar disayang sayang Kanjeng Sunar. Ake wong lanang sing tekan mung sampeyan sing tercinta, karena langkah-langkah wong ing alam dunia sing kaya lakune kita. Aduh sayang ambung gang sepisan, kurang sepisan. Mama Amira sayang, Mama Amira, Mama Amira sayang, Mama Amira, Mama Amira sayang, Mama Amira sayang, Mama Amira, Mama Amira, Mama Amira, Mama Amira, Mama Kay, Mama Kay, Mama Kay sayang, Mama Kay, Mama Kay, Mama Kay, yang manis Hilal putra. PNY Audio, RM Media Pro HD, Hilal Putra Official, Nokrosita. Ayo Kang Tayang. Wong garang pirang-pirang sing gantengnya ora kurang, tapi cuma